Dasare wiyagane sik bujang kabeh ya Mas ya. Kepiye iki wiyagane iki jan bujang-bujang kabeh. Iki mau esuk ya ana sing bolos. Iki sing ngendang kuwi sing ndi? Ah iki dina iki jane iki ujian ya malah mayu ngene. Lah ya. Kakak pertama iki. Ah kepiye kuwi jan wah wis jan wis. Nek ora ana siji kuwi ya ora gayeng pokoke kok. Iki ana susulan penari loro Mas. Oh ngono ta? Kostume entek ya Dik ora nggowo. Alhamdulillah. Nggih, jane Mbak Eni pamune Banyu Mili kadya sela ambleki tilu maksel wepet ing dalem Pak Suwardanto. MC kondang kalau aku ketok-ketokan karo kumise saka kene ketok jlamprang. Kok piye kae? Mas Kadir. Ah kae klambi biru kae Kak Kadir. Tenang wae. Aja seru-seru mengko motret nyong kae. Matur nuwun. Jan wis sedaya nyawiji manunggal estring dina panjurung donga marang keluarga ageng Bapak Suwardanto maligi ingkang putra pun bagus alian Andika Bimantara kang wis katigas kunjuping Bayuwara ilang Sukerto ing mengko satemah dadi putra kang langkung dewasa ngabekti mituhu marang Rama Ibu miguna tumrap nasa bangsa kelawan agama serengan Trimulya ya kembali dilanjut janjane kowe nang Trimulya ngelak putri saka marang Gembang Purworejo sinengkuyung dening KDM Professional Audio Sound System.
ndi kita Pak? Jaran kepang barang jatilan metu samboyoan metu. Melaran Melaran. gebang Mbak Eni. Wah wis kondang kewantar wiwit biyen mula. Iki. Dolala Sing iso iki biasa nek iki Jeng. biasa weruh. Tulisane Nggih. apa iki? Koplo musik. Lah nek sing iki wis ora ana diklethek, Dik. Wingi kae tulisane XXNX apa ngono. Panas, Mas. Oh, wis ora saiki wis adem. Janjane kowe nang ngendi? Gelagatmu saja nyopiyani. Hatiku sejana kencan karo wanita liya. Sampun Mas, matur nuwun.